Mati bocah ini. Mesti parani bolone cak dolan kok. Woi. Malah turu. Tangi. Kae lho diparani kancamu kae lho. Cak dolan. Tangi. Kancamu rene kae lho diparani. Hai. Kilo kancamu. Nanti ya bengok lek kowe iki. Kae lho kancamu kae lho. Ana dolan kono kok turu ayah ini. Mesti parani rene barang ya kono dolan-dolan kono.